khusus kanggo Mama Lurah Cadang Binggan, tangisan rindu sing duda Taiwan pinangkane sing temu ireng duda pengendange ga salame kanggo ben-ben karya budaya Kepundung Abang lagu ya. Nah sing terakhir khusus kanggo sesepuh sing Indramayu Bos MM Bapak Haji Maman sing duwe RS MM wong tua kuna dedek lagi standby Kaji Gaul lagu.
Yeah.